Bismillahirrahmanirrahim. Rubama tafala terkadang mlebu apa riya-riya pamer alaika ing atase sira. Min haitsu la yanzuru sekirane ora ningali sapa al-khalqu makhluk ilaika maring sira sakaruan ge sering ana riya kowe ra tau. Ini istisrafuka ayya'lam al-khalqu fi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Istisrafuka utawi oleh kepengin sira. Istisrafu kepengen sing banget. Istisrafuka utawi oleh kepengen sira ayya alama ingin to ngerti sapa al-khalqu makhluk. Ngerti bi khususiyatika kelawan kekhususan. Kowe kepengen wong liya ku roh kelebihan. Iku dalilun, iku bukti. Dalilun ku dalil to bukti ala adami sidqika. Ing atase ora anane bener sira ala adami sidqika ing atase ora anane bener sira kowe ora bener blas fi ubudiyatika ing dalam kemawula sira mesti kemawula be pangeran fi ubudiyatika ing dalam kemawula ning pangeran sira dadi anggere wong kok kepengin roh kelebihan iku bukti kowe ora jujur ning gone ngrasa kemawula dadi misale sampeyan kiai ikhlas. Wis niate ikhlas ngoten niku kadang nggih bangga ana ikhlasen dingerteni. Wah, ayo repot. Ana kiai istiqomah mulang ngono iku ya kepengin wong liya ora nak kowe napa? Istiqomah. Lah tekan misale ana wong saiki wayah kelompok sing seneng wayah, ngono iku wong ben roh nak iku krana sunah rasul. Padahal atine ora iso ngempet bareng ngono ya repot. Lah dadi seneng ya nak wong roh kelebihan. Tekan kowe kere yo kere ra de popo. Mulih yo bangga nak wong roh nak kowe kere terus sabar. Wis kere kok bangga. Ora lega nak wong liya ora roh nak dene kere napa sabar. Paham ya? Dadi iki korbane ora kok wong sugih lumoto nggih kere sabar bareng yo korban. Nang nak wong liya ora roh yo. Dadi wong kere sabar sing soleh-soleh sampean pamerik. Kula nu nate mboten mangan sedina. Ya alhamdulillah kok mboten protes kok pengenan. Kok aja ape kula malah rondino. Lha ape to sedulur. Kula malah napa? Rondino. Intine tetap memperlihatkan orang lain biar tahu bahwa dia lebih sabar karena wis ramangan rondino. Akhirnya kan saingan sabar, saingan cerita napa? Sabar. Lah ngoten niku jenenge tafile. Dalilun ala adami sidqika fi ubudiyah tiga. Jadi wong kepengen wong liya roh kelebihane. Iku bukti ora jujur ning gone kemawula. Nang rata-rata wong alim nguyu-nguyu ning dunya, suwe kan wis bingung dene apa iki sikap. Cerita elek jare wong wajib nutupi eleke, cerita apik wis diwujud. Ya nek ketemu wong piye mangan, mangan ana sing kok ae mergo bingung dadi nek akhire ngomong ora jelas nopo nek. Lan kula suwur yen sampean kepen parek pangeran paling gampang minimal anut dhahire teke hati. Iku mun kula teliti mun dadi ahwal kula. Saking guru-guru kulo. Yen aku pengen selamat hatimu, iku minimal di perilaku sing mirip tek hadis. Misalnya ngeten, ada seorang kiai alim tangkat kulo. Gus kulo niku sering sinau hikam, tapi ati kulo niku dereng saged nglampahi niku carane sepundi. Nak ngetokno elek mboten angsal pangeran dia to nggih tiyang niku ora oleh crito napa elek. Perkarane nggih pancen Allah niku mboten seneng. Sawah so, wabi-abi izdat. Cerita elek itu oleh. Bahkan yang hadis ini kalau apal hadis. Hadis sohain. Kullu umati mu'afan illal mujahirin. Kabe umatku di sepura. Kecuali wong sing ngetokno dosane. Misalnya Nabi Dawuh. Bengine itu bermaksiat. Wakot asbaha wakot data satarohu. Pas bengine ditutupi pangeran. Ya misalnya kiai lah yang dimaksiat, ulama yang dimaksiat, yang buatan nabi, yang buatan maksum, yang buatan nabi, yang buatan maksum. Tapi bareng ditutupi pangeran, dia ini cerita. Itu pangeran tersinggung, wong aku jadi pangeran sapian, salah tak tutupi, kok malah nopo dicerita. Wakot asbaha, dia ini yaksifu masatarahu. Sebagian riwayat, ya tik ngerusak tatanane pangeran. Lukuk buatin rusak sebudi, misalnya contoh, ya rasa tersinggung misalnya kata Mustafa Cinggoten terkenal sunnah Rasul khusyuk. Misalnya lho, aku yakin orang tenang khusyuk. Terus waktu saya cerita, aku disini tau ngambung wong. Kan pertama pengiran nutupi, sehingga ada kesalahan masal mergo wong kepengen diru figur Mustafa. Barang cerita aku ya menungso ya, disini tau ngambung wong.
kan wong terus sebagian nafsiri wah nang ngono tak terus wae misalke Mustofa wae tahu misalnya itu kan kemungkinan secara syariat juga buruk, kemungkinan secara hakikat juga nopo buruk. Nah, kitab-kitab fikih itu mendorong orang supaya jujur, jare ngaku ngono iku jujur disebut iktiraf. Lah ini fikih yang ditentang ulama tasawuf. Paham nggih? Fikih yang ditentang ulama tasawuf. Enggak bisa iktiraf itu enggak baik. Padahal cara fikih yang harus ikrar iku kubila nggih, agar ikrar kubila. Aliku. Ora iso nak cara ilmu hakikat. Ini buktine Ma'is. Ma'is niku ngaku zina. Ya Rasulullah tahirni. Kulo niku badhe zina dinan sucikno. Fa'aradu anhu Nabi minggu. Niki kulo cerita teks sing teng Musnad Ahmad. Hari kedua kawan malih. Ya Rasulullah tahirni. Fa'aradu anhu. Fa'aradu anhu itu beberapa hari, bukan satu majlis Nabi a'radu tiga kali, bahwa tenak teng Musnad Ahmad jelas ganti hari. Lha iku lucune Nabi niku tangga-tanggane. Ma'is piye to ngene to ora iku. Afi aklihi seun ya. Ngono nang Ma'is rondo ya. Dari tangan boten boten rondo ya waras. Dari wong aku dari nabi wong rondo ya. Rondo edan maksudnya. Tangga tangan ya tako ya. Ma'is afi aklihi seun. Nopo rondo rubah ya mga kali. Boten ya Rasulullah. Sampai ketiga. Ketiga nabi tako. Is kue nang ngipit tok. Boten tenang ngipis putih sadar. Tako ya beberapa kali. Sampai hari keempat, karena Nabi sudah tidak bisa menghindari, akhirnya dirajam. Tapi apa yang terjadi? Malah secara umum, kullu umati mu'afan illal mujahirin. Jadi kabeh umatku itu disepuro, kecuali yang ngetorno. Ngetorno dosanya. Kalau nanti ngetong secara syariat, umpomo kabeh dosa oleh diketokno wong, wong tambah wani dosa. Karena dosa ini menjadi kegiatan masal, wong soleh, wong dolim, kiai, rakiai, wong fasik. Sesuai kan jadi kebutuhan nopo masal. Dan dimaklumi kan sesuatu kalau masal kan pasti nopo. Jadi kulo sirine, roh sirine. Kena apa dosa diketokno itu malah elek. Perkara ini nopo. Nanti jadi kebutuhan nopo masal. Dan dimaklumi nopo dan dimaklumi. Nah itu paling angel ya. Dan terus sarani seperti kesulit. Gampang alut berhiri hati. Misalnya Nabi nanti dawuh. Ini hadis yang Bukhari. Ayul Islam ya khairun ya Rasulullah. Islam yang saya sepunti. Jadi Nabi itu lucu. Ya tetimu tau ambil. Pokoknya mangan-mangan. Watakau salam alaman arofta wa man lam latarif. Ini sarah kula zaman kula di ahli itu menangi Mbah Hamid Pasuruan. Ini dia menangi Mbah Mun. Mungkin memiliki tiang menangi Mbah Nawawi. Menangi kiai-kiai alim. Menangi Sinten Mawun. Rata-rata anak santri teko. Semangan cung. Mangan sih. Nah, iki sing lucu. Ana apa? Ana sowan rokok-rokokan sik. Jadi menghindari hal-hal yang prinsip karena yo mau kangelan, ape ngomong ibadah wedi riyak, ngomong dosa ora oleh. Tapi nang ngomong tutimu toam kan sangat senajan to kesane gak serius, tapi ku malah ora hadis e, napa? Lah niki sebenarnya nanti tamu tak warai kiat-kiat alim terselubung ngono nek ana tamu misalnya ana roken teko, mangan hen, pun marung wis mangan turu. Ora apa ngel-ngelo aku metu iku ya dadi. Dadi sopo sing gampang-gampang ae. Mereka itu sesuai dari hadis Ayul Islam ya khairun ya Rasulullah Kala tutimut to'am. Itu orang kula tutimut to'am itu udah harus serius kudu mangan, kudu darbo. Dan setidaknya yang ceria, yang gampang tapi gak repot ya, mangan kan gak kudu sego kan. Misalnya juga kayak gudang goreng ya nampak mangan. Ini juga warnanya wang sake tak boleh. Faham gitu. Terus ini panjang paling angel. Ini bab noto hati paling angel. Kue orangnya tak no api yang bisa lama pengiran wa amma bini amati robika fahadih tapi cerita berlebihan kok berdiria lo tekan racerita itu ya kok jadi ujub nih ngati lo aku kasih racerita berarti aku mau ngapik, mergo bisa nyimpen apik lo itu ya ujub blok goblok paham ya, lalu sampai apa? Ya mangan-mangan itu paling selamat gitu kok entahnya tuh, entahnya ane sarah kok ngalem-ngalem lho bapak karo ana tamu alumni bapak crito yai badhe matur penting. Oh penting yo mangan lho mangan. Ceritamu iku ora penting, kira crito iku tetep urip. Tapi nek aman mati jung guys, mangan. Kula tak niki paham ta bapak suwe yai ta bapakmu dadi. Paham ya terus niku kiat-kiat dadi wong alim napa terselubung. Insyaallah niku barokah niku paham. Barokah